Kang Cinita bocah ayu suarane sae jan bejo-bejone wong besok sing duweni Dik Retno ning ya muga-muga aja karo player sak ora-orane ki MC lho jaminan lho nek karo MC ki tenan player kowe arek gonceng ki lho dibaki karo keyboard padha enggak setuju Mas. Ayo terus ke Cahayu. Masa gak teke yoga-yoga kuwi. Kamila ngoni Kinario Keco Dirno. Dalem Mas. Iki mengko dawai apa cahayu? Kadrang kembang kacang. Kembang kacang. Garape gedrup ya. Ha iki mergo Pakde Pardi wis gantos busana iki lho. Oh, ngoten. Entuke niatne nggo semesteramu iki wis dicawiske kalo. Matur nuwun, Pak. Heeh, aku kembang kacang garape gedrup. Nggih. Siap. Ben mumet layere. Lho. Matur nuwun. Nek karo Pakde Pardi iki aja kuwatir. Mboten pokoke
Iku ndang diwalik lewung garape gedruk. Nyebar godhong karo nggih para sederek, para lenggah, Mas Pae nggih. Kacinge ditelaske rumiyin kembang kacange. Cakepan nedetan cicir jemang latrang kembang Love, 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 love.
jan genep. Kuning-kuning kembang blimbing maya-maya sing kuning duwe